Luar saya bu bapak ibu, tasipun belum bertemu tiada. Enten konco pulau, belum ngejak konco pulau. Artis saking Jakarta, enten penjaringan kulino bersani wonten televisi. Acara ini pun Cinta Suci berperan sebagai Marcel. Ya ini derek wonten mriki, ini luwih pangapunten kesepakatan dijak munggah napa mboten? Jam munggah. Ini mungkin luwih pangapunten jam 11 kuat napa mboten? Jam 12 jam 1 jam 2 akurak-akurak. Oh, mau ngarep was. Kumasak nih konco. Dia aturin nikah hari ini. Monggo mas. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Bil ikhtilali tidak sinetron apa sing metu blek kok moncrot. Awake ireng lambine coklat. Salah saka misal rupane yo madu mangsa. Ini lho rada rene madu perono. Mas tapi menggedang gawe apa? Ujane rupa pondut. Nah, kowe wedan sithik-sithik ngene lho, sawang saka kono ketok sumunar wis kowe awake ireng wedan putih malah ketok kelamu. Nyek ya, Pak. Lah kok iki wedak sponsor TV, Mas. Wedak sponsor TV wedak apa? Lho, wedak pon wajah hitam menjadi putih. Wedak apa? Wedak pon wajah hitam menjadi putih. Lah ki gak putih. Iki pripun, Mas? Ngatur ke salam, kenapa? Ojo ngisi-ngisi kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Balik nomornya mas, balik nomornya. Masuk si kurang kumuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Mas, iki jane ngerti ora? Kok salam kok mbok jawab dhewe iki lho. Yo sing jawab ben kono kok salam mbok jawab dhewe iki lho. Sik Mas, apa takon? Apa? Wong ucap salam iki oleh pahala apa ora? Oleh pahala. Wong jawab salam iki oleh pahala apa ora? Oleh pahala. Apa ora seneng nek berarti aku oleh pahala dobel? Wong urip ning alam donya iki kok golek pahala sing sakeh-akeh basa dikul koirot. Lah iya, mulo gak dicoba bengi iki loro sik. Ini kurangan mulia ditulis weh piye kocrok ya pahala dobel ngomong iso ya salam ku ya piye wong ucap salam kan sunah kanggo sing ucapne wajib kanggo sing jawab. Hah, enek salam sing gak wajib dijawab. Ora enek kok. Enek. Salam opo? Salam imam karo makmum nek pas takir-takir imame assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuk makmume waalaikumsalam. Ora enak. Kok misalnya enek sing lakoni ngono kuwi yo ditulis karo malaikat piye? Kocrok. Rumah samu. Itu tinggali Pak Pol lho sulang rene. Arep napa? Ana apa piye ta Pak Pol mau kan wis SMS saraku. Mas Yudha njenengan kali sinten kali kanca kula Pak Pol sinten? Nika lho Mas Mondol. Oh, alhamdulillah mungkin nek langsung badhe kula sukani souvenir hadiah. Matur suwun Pak Pol.
Lah iki hadiah matur suwun. Awake dhewe ditukokno kopiah. Ngaku kopiahku ukuranku 58. Kowe pira? Aku 53. Monggo bapak-bapak ingkang ngersakaken pentil melon monggo. Pentil melon piye to? Ora usah dienggo to iki kopiahmu iki jane sirah apa buluk iki. Monggo iso kenalan. Karena aku paling tidak kenalan lho gawe tetembangan gawe puji-pujian to. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi asani wa daraji afaka ya jirodal alamin ya uhailal judi wal karomi ya uhailal judi wal karomi nami kula yudha ngawi omah kula sowan priki derek detunga mugi sedaya ingkang pamirsa kula dungakne sedaya panjang yuswa kula dungakne sedaya panjang yuswa ya Rasulullah salamun alai ya Rabbi asa niwataraji ya Rasulullah salamun nami kula niki niki cak mondel asli awakku kuru ya kurang gizi nek aku nesu bojoku wedi dicanda dirangkul terus dimiki ya Allah kowe sakono jek mik kowe gerakmu sakono mik kowe lha nek cah cilik mik sri-sri-sri sakono ora jerat-jerat mbok yo aja tambah solo dhisik apa aja tambah solo dhisik salah tompo tambah solo aja salah tompo apa dicandak gerakmu dimik kok ora dimik cicit yo ora dimik susu paling siapa sapa aku lha iki dimik iki nang dicandak gerakmu dimik Dewi banyu putih lho ben ora sedo nesu. Oh banyu putih. Ya ngene iki aja kuwi gak seneng aku. Nek tak cilik barang ngono. Ya ngene iki mosok ganti golek kata-kata liya. Ngene wong sak umure ngapun. Improvisasi kok kudu iso. Sirahmu lho malah akeh. Kamu itu gandul keluar jenjung kau yang hidup lah. Nah, lihat ni. Nama ni, nami asli ni,
cak mondol wae. Aku iki anake wong randuwe. Kancaku nonton montor, aku mung nonton cempe. Kancaku mangan ndok, aku mangan ndokku dhewe. Kancaku mangan ndok, aku mangan ndokku dhewe. Iso mangan ndokku dhewe lho, aku mangan ndok pitik dhewe. Ngono kok iso mangan ndokku dhewe. Ya ampun sirahmu tak pitik ten. Nek pesenan iki, ndek ora, Mas. Gak muni aku. Muni jajalmu. Gak muni ya. Sirah dituduh kok muni lah, apa ya gak muni? Gak muni, gak muni lagunmu. Gak muni. Wedok asale sapa telo? Gas kurengmu, ikut bayaran piro. Bayaran ini rumsekno gak sirengmu sih. Sing arep bayari kowe iki lho sapa lho awake dhewe niki silaturahmi sowan nggone Pak Po seneng-seneng menghibur warga masyarakat mantene wong kok susah rai mlumpuk mecer-mecer ditotoli pitik. Tegese iki mbah sing ajur ajer mesem senyum karo sapa wae rupamu lho. Lah kuwi ya senyum terus kok. Lah senyum terus kuwi ketok susah jane mikir apa kowe. Aku jane iki susah. Susah, pengen gak susah. Yo pengen mati yo. Solusine ora penak blas. Solusi. Iya, solusine ora penak blas. Lah kok iso ora penak? Lah uripe penake koyo ngene kancane akeh nyawang wong ayahi penak kok. Kok mati. Penak wong mati to timbang wong urip. Yo penak wong urip. Penak wong mati. Lho kaya ngono buktine. Nang restoran kowe jajan mangan tom. Jelalah kowe gak duwe-duwe. Nek kowe wong urip ditagih kowe gak iso bayar, dadi pentungi karo penjaga restoran. Ora soro kowe. Tapi nek kowe bar mangan tom terus kowe mati, apa mungkin penjaga restoran nagih kowe? Penak urip. Yo tapi yo penak urip. Penak wong mati. Yo. Penak wong urip, wong mati. Arep apa jajal? Lho, lah nek wayah sore misalnya, wayah sore karo anak bojone numpak motor. Lho. Sampe numpak motor. Malah kita gak duwe helm, surat-surat gak duwe. Numpak motor tek dicegat karo polisi. Der. Kowe ra iso mbuktekne surat kowe kena tilang, paling tidak 100.000. Nek sedina kowe ketilang ping 7, ra wis 700.000. Lah nek saiki wong mati numpak apa? Panduso. Tumpon nek polisi nyegat panduso. Orangnya. Lah iya berarti menak kok. Berarti intinya wong mati karo wong urip iki penak wong mati ya. Heeh. Lah nek penak wong mati kok kowe ora mati ae. Penak. Nah, solusi. Nek aku ora kesusuan nek arep kowe budhase ya budhal. Aku karo alamate kok tak kei GPS sak kirimi Google Map. Ayo mangsamu kok iso. Yo ora apa-apa mung ta wong urip besok bakale yang mati. Kudu napsi dai hotel mari. Iya. Wong urip sing wong elek nyawane wong sing bernapas iki mesti kabeh mati. Kabeh mati. Gedhe ngono kuncen ana wong mati mangsa wurung. Lah iya. Kabeh manusa sing alam dunya kabeh besok bakale mati. Nah, sing sing dadi pertanyaanku apa? Nek wis ngerti dalane mati wong urip iku kudu piye? Kudu ibadah, salat sing tertib, ngamal sing akeh, sedekah jariyah. Kesuwen. Iki piye to bocah iki kok iso kesuwen. Wong urip bakale mati nek roh dalane mati wong urip kudu sedekah alah kesuwen, salat alah kesuwen, ibadah alah kesuwen. Wong urip bakale mati. Nek roh dalane mati wong urip kudu piye? Balik. Kok iso ini saling ngene, nggone Pak Wo duwe gawe. Duwe gawe anak pengajian. Ayo, ndelok anu hadir nang pengajian ana ya, ayo laku ngene. Oh, dalane mati, balik e. Sekarang kok dibantu ya. Iku nangan mereka ditulis lho, piye? Oh,